Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullah. Juz tunggal. Dereng pun kadung gawa juz 3. Kabeh. Kabeh. Benjang Ahad nggih. Dengane nembe tak tarik ketemu wis to gawa. Nggih, benjang Ahad. Insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Wa qala Umar radhiyallahu anhu. Wa qala lan dawuh Umar sapa sahabat Umar radhiyallahu anhu. Radhiya muga-muga ngedohake bendu Allahu sapa Allah anhu saking sahabat Umar. Di kapan ana an bi makna mujawazah iku kudu iso ditakdirno jawazah syek anis syek bisa babil fi'li. Romaitus sahma anil qausi. Jemparing no engsun as-sahma eng jemparing anil kausi lepas songko gendewane. Nek corong kuno andoh songko gendewane. Dikapan ono an bimana mujawazah kudu iso ditekdir no ngoten. Jadi jawazal sah jawazah sahmu anil kausi bisa babir romyi. Kudu iso ditekdir no ngoten ya. Romaitus sahma anil kausi ngelepas engsun eng jemparing anil kausi aduh songko gendewane jawazal kausu jawazas sahmu anil kausi bisa babir romyi. Nah, rodia ya kudu iso dingonok no. Cuma rata-rata wong maknani radhiyallahu kan muga-muga ngridani sapa Allah. Kira rodiane urung dimak nani lenek rodia sampan maknani muga-muga ngridani anhu lepas sangka wong malah rasi dontok rido mulane carane nektirno piye rodia iku maknane ab'adas sukhta ngedohake ing bendu anhu saking sahabat nek ditakdirno jawazal bughdu anis sahabat bisa babi ib'adillah dan bendu iku lepas sangka para sahabat sebab didohno dening Gusti Allah. Lah nek radhiya dereng sampean maknani dimaknani radhiya muga-muga ngridani anhu lepas malah rasidho entuk rida. Nuwun sewu niku dengan mlebet sedaya sing teng Jawa niki jero lega kok. Mari sing teko dhisik ra gelem nok ngarep kok apa. Monggo mlebet sedaya. Luwe-luwe teko dhisik nok ngarep lawang. Wes. Ayo monggo terus ngajeng, Pak. Ngajeng, Pak. Ngajeng, Pak. Terus ngajeng sedaya mlebet adem teng jero kok. Ini maju rene, maju rene. Monggo, monggo, monggo mlebet sedaya ampun teng Jawa. Engko nek ditenggo kebak mali digedhekno neh engko. Ya. Saiki ku anggere ketok kebak sithik digedhekno. Dadi radhiyallahu anhu iku nek dimaknani sing pas radhiya muga-muga ngedohake bendu Allahu sapa Allah anhu saking sahabat Umar. Nek ditakdirno ab'adallahu al-bughdha jawazal bughdhu anis sahabat bisa babi ib'adillah ngono. Jadi bendune Allah iku lepas sangka para sahabat mergo didohno karo Allah. Dene radhiya dimaknani ngridani niku dereng dimaknani radhiya muga-muga ngedohake bendu Allah sapa Allah anhu saking sahabat Umar.
dawe sahabat Umar, ya ayyuhan nas, he elingo kabeh manusa, alaikum netepono sira kabeh bil ilmi kelawan ilmu. Ilmu iku lho cekeli sing kuwenceng. Soale fa inna lillahi subhanahu ridaan. Fa inna lillahi krana setuhune iku keduwe Allah subhanahu wa taala ridaan apa rida. Keagungan sing dipadakno kaya rida ing dalem oleh ngetingalno mulyane wong sing nganggo. Lah ridae Allah iku sifat kohare Allah, sifat mutakabbire Allah. Mane dak kena wong nganggo ridae Allah sing dimaknani al-mutakabbir. Fa inna lillahi krana sedune iku keduwe Allah subhanahu wa taala ridaan apa keagungan. Yuhibbu kang demen sapa Allahu ing ridak mau. Faman mongko tei sapa wong talaba iku golek sapa wong baban ing sabab ngono ae. Minal ilmi saking ilmu radda mongko ngenggoni ridak hu ing wong mau Allah sapa Allah azza wa jalla dinggoni rida biridaihi kelawan sifat kemuliaane Allah. Fa in aznaba mongko lamun tumindak dosa sapa wong, lamun wong sing golek ilmu moko wong jengene pancen manusa mboten nabi ora luput saka tumindak dosa. Fa in adznaba mongko lamun tumindak dosa sapa wong zamban ing dosa istataba mongko maitu sapa Allahu ing wong mau salah samaratin ngasek telung ambalan nggih tiba itu kon bali lha apa kowe kok dosa iku ligake tobat kok nek kedarung tak corek lho nek kedarung ridake tak jipuk neh lho mboten. Salah samaratin ngantos ping telung ambalan li alla yasluba supaya ora jipuk meneh hu ing wong sing golek ilmu rida ahu ing ridae Allah dalika ya mengkono rida sing wis dinggokno. Wa in tatawala senajan wis suwe bihi kelawan hamba mau dalika dzambu apa mengkono dosa tetep dilanglingno kok ijeh durung tobat ditunggu ngasih satu bate hatta yang muta sehingga mati sapa wong mau dene kok wis ngasih mati jera tobat langgi wis piye neh wong anjen padahal wong gadang ilmu iku jane digampilake kali Allah nek urusan taubat. Wa qala al ahnaf dawu sapa Imam Ahnaf rahimahullah kada meh wae al ulama usapa para ulama iku ayakunu yen to ana sapa ulama arbaban iku pira-pira raja ara tukuni ing ingsun maulaya sapa bendaraku piyambake niki budak Imam Salim bin Abil Ja'di niki budak ditumbas karo bose bisala simiati dirhamin nganggo rega 300 dirham wa apa swiji-wiji ahtarifu nyambut gawe ingsun. Aku ngene iki ndung nyambut gawe lha apa ya wis rada dadi budak. Akhire fahtaraftu mongko belajar ingsun nyambut gawe ingsun bil ilmi kelawan golek ilmu. Akhire aku mbut gawe golek ilmu. Masyaallah. Fama tamat mongko durung asek sempurna li keduwe ingsun sanatun apa setahun hatta atase engko rawuh nekani ni ing ingsun Amirul Madinah sapa pemimpine kota cara saiki ya gubernur zairon hale tilik marang ingsun falam adzan adzana yu adzinu adzina ya'zanu adzanu falam adzan mongko orang idini ingsun lahu marang raja. Wa qala lan ngendika Az-Zubair bin Abi Bakar sapa Imam Zubair bin bil ilmi
Nang anakku alaika netep ana sira bil ilmi kelawan ngelmu. Mergo ngelmu iku fa innaka krana sedune sira iniftaqorta lamun pikir sira kana mongko ana apa ngelmu laka keduwe sira malan iku dadi bandamu. Nang kowe srega pengaji ya nang. Mergo ngelmu iku nek awakmu pikir iku dadi bondo. Wa ini stagnaita lan lamun wis sugih sira nek kowe wis sugih kana mongko napa ngelmu laka keduwe sira iku jamal lan dadi kebagusan. Nggih. Dadi nalika Imam sinten wau Salim nggih. Salim niku budak dituku bose terus dimerdekakno. Aku ngene iki mbok gawe apa ya? Akhire aku mbok gawe luru ngelmu, durung asih setahun ku lho. Gubernur wis do sowan ring nggonku. Wah, cara gampangane ngono. Gubernur wis sowan ring nggonku, mulane aku ngasek gumun, tapi ra tak iwini. Imam Zubair ngendika, "Pancen ngono re. Aku disurati bapak ya ngono kok. Kowe ku sinau sing temenan nang. Kowe ku nek duwe ilmu, lamun kowe pikir iku dadi bondomu, lamun kowe sugih dadi kemuliaanmu." Lah niku kan ngoten, asale budak serana wong mulya, wong budak bareng dimerdekakno belajar ngelmu dadi wong alim, gubernur esowan Amirul Madinah. Ngono ora ditampa kok. Ya kuwatir nek keganggu karo jabatane wong gedhe iku mau. Terus dibenerno karo Imam Zubair. Anjen ngono. Aku disurati bapak, "Nang, kowe ngaji sing temenan ya, mergo ngelmu iku lamun awakmu tiba pikir iku ngelmu dadi bondo, lamun kowe wis sugih ngelmu iku dadi kesempurnaan kebagusanmu." Wa hakalan cerita dalika ing mengkono mulyane ngelmu fi wasaya Luqman ing dalem pira-pira wasiate Imam Luqman Al-Hakim, wasiat libnihi marang putrane Imam Luqman. Nggih. Kala ngendika sapa Imam Luqman. Wahukiyaman nggih, faile ra ono. Wahukiyalan diceritake dalika apa mengkono mulyane ilmu fi wasaya Luqman ing dalam wasiate Imam Luqman libnihi marang putrane. Imam Luqman Hakim niku qila nabi, qila rajulun salih. Terus pendapat yang pertama mestani Imam Luqman Hakim iku nabi. Pendapat yang kedua tiang soleh ning duwe guru nabi sewu. Guru kok sewu kira? Kula jenengan di guru siji ngaji nggo ibe separo. Nek umure 10 tahun leng nggo piro? 5 tahun. Iku tah selapan pisan. Ini Imam Luqman Hakim wasiat teng putrane. Kala dawu sapa Imam Luqman, "Ya bunayya, he anakku. Jalis lelungguhana sira al ulama ing para ulama. Nang kowe sering-seringa lungguh-lungguh karo ulama ya. Wa zahim lan deseka sira hum ing ulama, tegese merapatlah nek bahasane wong saiki. Wa zahim lan deseka sirahum ing para ulama birubataika kelawan dengkul loromu, maknane merapatlah nang ulama. Sebabe fa innallaha karana sudune Allah Subhanahu wa taala yuhyi iku nguripake sapa Allah alquluba ing pira-pira ati binuril hikmati kelawan sinare hikmah. Bungsal wangsul kula terangaken hikmah iku apa? Al ilmun nafi al muaddi ilal amal. Ngelmu manfaat sing nuwuhake ngamal niku jenenge hikmah. Nang kowe sering-sering sowan nang ulama, awor lelungguhan, ngaji yo mergo Gusti Allah nek nguripno ati iku nganggo sinare hikmah. Kama yuhyi kaya oleh nguripake sapa Allah al ardo ing bumi biwa bilis samai kelawan udane langit. Cuma wabil iku udan sing deres iku ana bahasane dhewe.
udan deres biwa bilis sama ikelawan udane langit fa illam yusibha wabilun fatol tol iku grimis sithik-sithik nek wabilun udan deres wa qala ba'dul ulama dawuh sapa sebagian wa qala ba'dul hukama dawuh sapa sebagian para ulama ahli hikmah idza mata nalikane sedo al alimu sapa wong alim baka mongko nangisi hu ing wong alim mau al hutu apa iwa fil mai sing nok banyunan awit tayru utawa mano fil hawa sing nok awang-awang wayafqadu lan kelangan sapa iwa utawa manuk mau wajhahu ing wajahe wong alim tapi walayan salan ora tau lali sapa iwa lan manuk zikrahu ing disebute wong alim kengeng nek langsung mbok gawe mabni majul wayufqadu lan kelangan wajuhuhu apa wajahe wong alim walayun salan ora iso dilalekno zikruhu apa sesebutane wong alim nggih contoh nek ben nek kene ana wong alim kok tapi aku wis rada lali wong aku roh ya cilik kok wajahe iso lali ra tapi wong wis ora menangi jereti re sejarah iku jadi baca ora ana wong lali nggih ya Mbah Sunan Kudus pun pinten 100 tahun sekiran 670 tahun ijeh dielingi ra Kudus ana Mbah Sunan jadi yufqadu wajhuhu ning wala yunsa zikruhu jadi wajahnya bisa dilupakan tapi namanya tidak akan pernah terlupakan niku wong alim wa qala az-zuhri dawuh sapa Imam Zuhri rahimahullah al ilmu utawi ilmu zikrun iku minangka pepeling sangka Allah mulane wala yuhibbu da bakal seneng hu ing ilmu mau illa dzukra nur rijali kejaba pira-pira wong lanang sing sempurna lanange illa dzukra nur rijali kejaba pira-pira wong lanang sing sempurna lanange bahasane para ulama iku rijal ku gembong-gembong ulama fadilatu ta'allumi bab mertelake kemuliaane belajar amal ayatu anapun ta'i dalil-dalil sing rupa ayat fa qauluhu ta'ala mongko iku dawe Allah ta'ala falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatul liyatafaqahu fiddin falawla nafara atau nafarun dia gak buka nafarun wonten Mbah Kusnan nafaron apa nafarun nafaro falaula nafaro mbok yo berangkat mingkuli firqaten saking saben-saben sak kelompok minhum saking wong mukmin sapa sing mbok yo berangkat nafarun taifaton sapa sak kelompok senajan sithik berangkat ring di liyata faqahu supaya padha mendalami fikih sapa taifah fidini ing dalem agama mergo sahabat niku angger wis diumumno Kanjeng Nabi ayo sapa sing perang iku kena-kena ya melu kabeh sapa sing ndak kepengin dampingi Kanjeng Nabi dalam segala urusan wes lah kok ora di penggak ngeten entek sahabat mangkat kabeh kumpul sapa weneng nderekno Kanjeng Nabi niku akhire ya aja kabeh sebagian iki ana sing ndok omah ya ngobelajar falaula nafara mongko mbok ya berangkat mingkuli firqatin saking saben-saben sak kelompok minhum saking mukminin taifatun sapa sak kelompok liyatafaqahu supaya mendalami ilmu sapa taifah dhewe ora wedinan nggih dite sithik wedi lara sithik wedi sembarang wedi
wedi diarani melarat kredit. Ngene iku meden-medeni ring wong ling ku fiddini waliyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahdharun. Niki dipun angen-angen. Jadi uang kapan wis belajar iku nek pinter kudu diupayakno bali ring umate. Aja bareng pinter malah mau bali. Kudu pek mantu jerakan malah nunggoni toko ae lan ilmune dienggo apa? Wong dikon belajar iku nek wis pinter kon liyung diru qaumahum. Surat At-Taubah 123. Wa qala ta'ala fas'alu ahladz-dzikri in kuntum la ta'lamun. Fas'alu mongko padha takono sira kabeh ahladz-dzikri ing wong kang ahli pepeling, ae ahlul ilmi. Kene kok dikawiti fas'alu. Mergo ilmu iku pintune takon. Nggih. Yen ora takon ya akhire ra mudeng. Mulane sahabat niku sering dicontoni malaikat Jibril. Malaikat Jibril sowan teng kanjeng Nabi takon. Ning isine takon niku mulang dateng sahabat. Ning bentuke takon. Mulane dikawiti fas'alu ahladz-dzikri in kuntum la ta'lamun. Kok ora fata'allamu ahlal ilmi in kuntum la ta'lamun. Jadi ana hikmah apa kon takon. Mergo kuncine ilmu iku dikawiti teko napa? Takon. Fas'alu mongko takono sira kabeh ahladz-dzikri ing wong kang ahli pitutur, ahli ilmu. Mergo al ilmu dzikrun mau pun ngajeng wau. Ing kuntum lamun ana sira kabeh la ta'lamuna iku ora padha ngerti sira kabeh. Sakniki rak mboten. Ora reti ora kepengin tak, ora kepengin reti, ya ora kepengin takon. Malah kadang bangga dengan kebodohannya. Eling iso pinter piye? Bodho kok bangga. Nggih. Fas'alu takono sira kabeh ahladzikri ing wong kang ahli pitutur, ahli ilmu. Ing kuntum lamun ana sira kabeh kula ta'lamun ora padha ngerti. Samangke ora reti udah gelem takon. Nek dikandhani ngeyel, ngoten niku kathah mbon. Jane nek ora reti takon ben paham. Wis dak gelem takon, ngeyel sisan. Surat An-Nahl 43. Wa amal akhbaru anapun ta pira-pira dawuh-dawuh hadis. Faqaluhu mongko iku dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rupane dawuh man salaka. Manutai sapa wong salaka iku ngambah sapa wong tori kon ing dalan. Ngambah iku mangkat tah buka YouTube. Lah iya. Ya kasil buka YouTube ku kasil. Wong asale ra reti ngale reti kok. Nek mbok kon maksimal karo sing mangkat ya beda ha. Wong lagi mangkate iku ae perjangka ditulis ngibadah. Tengah-tengah mangkat iku ae malaikat gelar suwiwine kon ngedai. Jangan nanti nggo liwat, nggo liwat iki. Ora trimo karpet merah. Sampeyan roh pejabat digelarno karpet merah kok gumun. Ijeh hebat kula jenengan ngaji ngaji gelar suwiwine malaikat. Ayo didai. Masyaallah. Satunggal makna nun semanani ngoten. Ana ling menghormat iku ngasek suwiwine diklembrehno tekan lemah. Ana wong mangkat luru ngilmu. Man salaka. Kadang lucu kok. Aku kok ngomah wis krungu kok yu. Ayo krungu ning ora salaka. Ya sampean ngaji Mbah Google mbok kon hasil sempurna ora iso ora. Mbah Google iku mung iso jawab ora iso nyontoni. Nggih. Lemongko justru
ngelmu sing hasile luwih sempurna iku nek ana ilmu sing ilmul hal. Menengen-nengen to. Kanjeng Nabi niku nek ngaos nganggo speaker ta mboten? Sing iso krungu piye nek sing wong 3000 linok mburi pisan. Krungu ta dak? Ya ora krungu ora. Lho nek ketemune mukjizat lah krungu Kang. Mukjizat ku ora bendina. Mukjizat ku ora kena digladrah. Bendina mukjizate metu ngono. Mboten. Ning tetep mangkat sahabat niku. Mergo yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Dadi sahabat ngaji ring Kanjeng Nabi sing krungu sing ra krungu niku padha mulyane mergo dikeki hidayah kabeh walladzina amanu yarfa'illahu alladzina amanu minkum. Tapi sing sempat krungu paham walladzina utul ilma darajat. Mrene kula jenengan nek maca sejarah sahabat iku sing alim-alim bolak-balik sing disebut ada Abu Bakar, Umar, Ali, Utsman, ngoten ra? Sing ngajine nok mburi-mburi rapat tek krungu ta yo. Wis entuk hidayah niku wau, yarfa'illahu alladzina amanu minkum. Lah, sing iso faham walladzina utul ilma darajat. Lho, ngoten. Imam sinten niku sing nek ngaji hadirine 10.000. Orang yang gomik. Sampan yakin nek ana sing ra krungu. Ayo mesti yakin dong, 10.000 kuwi gembor piye sampean. Nah, tapi nalika mbayaine ngaji ku santri sing paling adu ku jeneng Nyawang. Weh, masyaallah. Salaman karo muridnya kok ndilu-ndilu. Eh, iki jenenge ilmu. Justru ngono-ngono iku sing kantele cepet. Nggih. Al-lisanul hal as-sahu min lisanil maqal. Manutai sapa wong salaka iku ngambah sapa wong tariqon ing dalan. Yatlubu kang golek sapa wong fihi ing dalem tariq, yatlubu niku jumlah ngarepe nakira terkibe dados sifat. Nek jumlah ngarepe makrifat terkibe dados hal. Manutai sapa wong salaka iku ngambah sapa wong tariqon ing dalang yatlubu kang golek sapa wong fihi ing dalem dalan mau ing dalem oleh ngambah dalan mau golek ilman ing ilmu. Salaka mongko gampangake ngambah Allah sapa Allah bi iklan man tariqon ing dalan ilal jannati marang swarga. Niku ae fit dunya wal akhirah. Digampangno dalane mlebu swarga ya nalika nok donya ya nalika nok akhirat. Dalane swarga nok donya napa? Masjid, majelis taklim, silatur rahim, takzi ya niku sedaya dalane swarga. Wong kapan sregep ngaji ngono-ngono iku ya sregep. Ngira. Wah, Pak De loro kok aku sesuk anu ya, maaf e ra sido ning nggonmu. Ape tilek Pak De aku. Aponane songo, sing tilek siji. Ya sing siji ku ya sing sregep ngaji ku. Sing walu. Ya ora kudu tilek. Masjid sak desa ana wong 4000. Sing sregep ring masjid, sing sregep ngaji ta sing ora tau ngaji. Ya man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sallakallahu lahu tariqan ilal jannah. Setunggal riwayat sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innal malaikata temenan setuhune para malaikat lata dhuyuk iku yekti nyelehno sapa malaikat ajnihataha ing pira-pira suwiwine para malaikat.
Li talibil ilmi krana menghormat marang wong kang golek ilmu. Li talibil ilmi terhadap wong kang golek ilmu. Ridon krana rido, rido kuna apa sih jane puas. Ridon krana merasa puas bima kelawan ngamal. Yasna'u kang berbuat sapa talibul ilmi. Wah aku kok seneng ana wong golek ilmu. Saking senenge iku suwiwine malaikat diklembrehake tenggene napa lemah menghormat marang wong sing berangkat golek ilmu. Ana sing selehno ben dike dai. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La anta dua yakti lamun berangkat esok sira. Fata ta'allama mongko nuli belajar sira baban ing sak bab ngono ae. Bab wudu. Minal ilmi saking ilmu khairun iku luwe bagus min antusolia dibanding yen to salat sira mi'ata rakaatin ing 100 rakaat. Masyaallah. Belajar sak bab wudu karo salat sunat 100 rakaat ijih utama belajar ngilmu sabab. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babun utawi sabab minal ilmi saking ilmu. Ya ta'allamu kang belajar sapa hu ing ilmu ar-rajulu sapa wong lanang. Iku te ana al ilmu te ya ta'allamu kok kang kok ora hale. Mergo ale dudu al ta'rif, al jinis, ilmu napa mawon. Dari al-jinis ora iso dadi ma'rifat. Babun utai sabab minal ilmi saking ilmu ya ta'allamu kang belajar sapa wong hu ing sabab mau ar-rajulu sapa awaan khairun iku luwe bagus lahu kedhewe wong minat dunya dibanding dunya wa malan apa ae fiha kang sak isine dunya. Ini hadis ning kula jenengan sing percaya karo sing ora percaya kathah ndi? Kata saya ora percaya ora. Mosok nggih. Lah nek sampean kula niki pun yakin hadis iki wanake ya kon ngaji kabeh ra. Mak aku tak ngomong ngaji. Wah enak. Lho tak engko sira. Aja kuwatir. Wong kowe mangkat iku untuk donya saisine aja punjul kok. Terima 1 juta sesasi yuk. Cemen lah, wajil lah, gih. Bareng wis gede, ijek urung kudu mulai. Aku ijek kepengen nak pondok mak. Ya, orang kau ini, anu buka ira, kau mak genten wai duit. Orang kau do, mereka khairun lahu minat dunia wa ma fiha. Lajak ini dua anak ngaji, ngaji, karun dua anak buka ira, angger mulai ngodet sak gendel, bang ganti. Jenenge imane dereng. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utlubu golek sira kabeh al ilma ing ilmu walau bisini senajan tekan negara Cina. Niku nuduhno saking pentinge ilmu senajan adohe anane no Cina. Nggih. Lah kadang di ngene berarti ndudono nek Cina nggone wong pinter-pinter ana sing maknani ngono. Akhire lu malah do ngurmati Cina. Jawa-jawa e saman karo Cina e cucup tangane. Ya mergo prehati se walau bisin. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Talabul ilmi utai golek ngilmu faridhatun niku wajib ala kulli muslimin ing atase sekabehane tiyang Islam. Kabeh wong Islam wajib golek ngilmu. Aja ngasek mboten golek ngilmu. Apa sing wajib digolek? Telu. Telu sing fardhu ain kabeh ora kena ditinggal. Fikih sing fardhu ain wajib paham. Tauhid sing fardhu ain wajib paham.
tasawuf sing fardu ain ya wajib. Kapan tidak paham jadi dosa. Bab sholat durung paham iku ngalor ngidul ya jenggawa tanggungan dosa. Ya macul jenggawa dosa. Turu jenggawa dosa. Iku nek dereng paham sholat mergo sholat iku fardu ain. Ngajine ya melu fardu ain. Mulane ilmu-ilmu sing fardu ain wingine sampun kita bahas sekedhik. Nisbate fikih ndi-ndi ngamal sing fardu ain, wudu atus junub iku fardu ain. Salat, puasa, zakat, haji fardu ain. Mulane wajib ngerti ngelmune kabeh mau. Nggih, ndi-ndi sing sunat ngajine ya melu sunat. Nggih, salat tarawih carane piye aku ora ngerti. Lamun mesora ngaji niku kelangan ganjaran tapi orang ngasek dosa ngoten. Tauhid sifat wajib Allah 20 wajib hafal samaknane. Sifat muhale Allah 20 wajib hafal samaknane. Sifat jaiz sifat wajib rusul muhale rusul jaiz rusul nggih. Lajeng kodok kodar jeng ono 6 niku lho jengene rukun iman billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhiri wa bil qadari khairihi wa syarrihi la wa bil yaumil akhiri ku ngatutno tangi sangka alam kubur timbangan ngamal hisab ora-ora mahsyar suwarga lan neraka iki kudu reti kabeh tasawuf wajib reti penyakiti ati lancarane nambani ya, dene kesempurnaan tasawuf sunnah ya, tapi nek dak reti penyakiti ati wah bahaya ya, hasud, riya, ujub, sum'ah, syak mamang marang Allah iku sedaya penyakit ati. Nah, gini wis iman Allah malaikat kitab rusul dino akhir kok ijeh dikon iman kodok kodar mergo Gusti Allah iku sering gawe perkara sing ora dicocoki menu so iku nek ora didasari kodok kodar bahaya nggih mulane kathah wong stres zaman akhir niku nggih sing dawuh begitu Rehan begitu Rehan. Zaman akhir akeh wong stres mergo akeh wong sing ora memahami qadha qadare Gusti Allah. Tukaran karo anak gara-gara ora paham qadha qadar. Eh? Anake kepengen rabi untuk si fulana. Maane utawa pakane ora cocok. Lho nang sing mbok senengi papane wong-wonge ya ireng. Akhirnya tukaran lho kok daruh nek iku kodok kodare Gusti Allah bareng didedes-dedes anjen selera aku ku sing ireng mak ada uwes wong Gusti Allah ngodok ngodar dia seneng bocah sing ireng lho kok apa dibelo ngasih ditukari anake wes kowe anggere anut mak es pokoke aku ora rido lho kok gembol sangang tasih kok ape rambok ridani ku lapo jenenge ra roh kodok kodar. Mulane kabeh penyakit ati niku bersumber awal sangka kurang paham tentang kodok. Maca sampean koreksi mangke ra ngono. Riya, riya ku apa manane? Kepengen dilem wong sebabe. Daruh kodok kodar maca. Aku kok kepengen dilem lho aku hebat re. Dhuwitku akeh lek aku lomo. Kan kelebihan niku. Lainnya aku kepengen dilempong. Lah kue isolomo itu wis ditulis Allah sedurunge bumi digawe. Lho kok api mbok nggo angga-anggaan iku sing mbok angga napa? Wong awakem iku ya sing gawe Gusti. Duit sing gawe ya Gusti. Kue entuk duit ya dikai Gusti. Lah kok api mbok nggo nganggak iku? Ilang wis. Diatasi karo kodok. Kodar hasud
ana wong gawe omah apik, atine panas. Mulane wong hasud ku gering nyekrik-krik cepet mati. Mergo napa? Kena panas terus niku, panas e ati. Tapi nek ana gering aja mbok aneni, kowe kutu kang hasud wae, Pak. Iki jenenge sampean sing sombong genten. Ngono. Lho kowe ora seneng lah apa? Hate mbukae sedilu tek tuku sawah ae. Lho, kowe iku lapo kok ngono? Wong ndeke tuku sawah iku wis ditulis Allah sedurunge ana sawah digawe. Ngono ya, era. Ilang ra hasute. Mergo roh kodho kodar takabur penyakit hati som. Kowe kok sajake kaya ya. Lho, aku ganteng kok. Terus sehingga yang ganteng Allah Gusti Allah iso ngilang nong ganteng dalam waktu satu detik iso diselamat geni terus hilang gantengnya. Nah kok apa mbok agul-agul no? Aku pinter are. Lo pinter ku nih Allah kepengen ngilang no sedetik ya hilang kok ora usah ada malaikat diundang malaikat dalam Gusti iku lo sarap batu pedot siji. Sarap seno batuk dipedot siji tis langsung lengar ora eling apa-apa. Mulane gak roh kodok kodar metune sombong mamang marang Allah ya ora roh kodok kodar iki piye Pak duit kok wis karek sithik hajat ijeh nang ngarep pirang-pirang gak roh kodok kodar. Kadang ana sing rumangsane roh kodok kodar. Dak ngombukae Pak ora is kodok kodar. Iku ora kodok kodar, blubuh. Dadi tawakal karo blubuh ku meh padha kok. Sabar karo blubuh ya meh padha. Dak munggah neh nah. Boten mak. Lho kowe kuna kelas 3 dak wis ping 3 taun ra? Nggih. Tapi ya nggih wong kula sabar. Sabar karo mlubuh meh padha. Nggih. Lane kodok koter niku harus dicekeli sing kenceng. Lajeng cara bersihno ati. Iku jengene tasawuf sing fardu. Nah, intine kesempurnaan tauhid kesempurnaan Gusti Allah duwe sifat kudrat. Takluk ta ora? Alah ora mudeng takluk aku. Tapi ngomatun. Mbok takoni takluk barang iku. Kudrat ku manane kuwasa ngono tak wis. Niku sing fardu. Nah, intine kudrat duwe takluk pira? Nggih. Takluke apa kabeh ana suluhi ana tanjisi. Alah. Aku ku serak ngedos. Selak nyetak boto, selak nukang kok mbok takoni tak aluk barang. Nek sing ngono-ngono iku kesempurnaan. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al ilmu utai ilmu khazainun niku pirang-pirang gedung. Mafatihu atau piro-piro kunci ne gedung asu alu ikut takon lu melani fas alu ahla dzikri kok gandengane ingkuntum la ta'lamu nek didelok sekilas kaya ora nyambung nek fata alamu ahlal ilmi ingkuntum la ta'lamun kan nyambung kira tapi ta'allum iku ana sing pasif ana sing aktif nek sing gelem takon ku jengene aktif nek sing anggar ngrungokno diterangno dirungokno ra paham ya sanggar wonge mulai melu mulai sing ngene belajar sing pasif nek sing aktif mulai diarani interaktif pengajian interaktif iku dari ilmu iku ana kuncine kuncine napa takon di antara ikhtiar cerdas nggih ngoten memperbanyak pertanyaan dan mencari jawabannya sendiri. Kok iso ngene ku piye ya? Terus dipikir. Nek urung mentok aja takon wong. Iku kanggo nglatih cerdase akal. Nggih,
Nek cara wong saiki lingarane napa? Kritis pikirane napa? Kritis. Ora anggere dikandani turung nggih, ra mudeng ya nggih ngono. Sing kritis banyak bertanya. Ala elingo fas'alu mongko padha takono sira kabeh. Fa innahu krana setune kelakuan yuk jaru iku bakal diganjar. Fihi ing dalam pertanyaan arbaatun sapa wong papat. Mergo nek ana pertanyaan sing tuk ganjaran wong papat. Siji asailu sing takon. Loro wal alimu wong alim sing ditakoni. Dhe'e melu entuk ganjaran. Wal mustami ulan wong sing melu ngrungokno. Nomor papat wal muhibbu lan wong sing melu seneng. Lahum marang wong sing takon wong alim sing rungokno. Niki tegene hadis kun aliman, kira? Au muta'alliman, au mustami'an, au muhibban wala takun khamisan fatahla fatahliku. Kowe dadi wong sing alim, dak isore dadi sing ngaji, dak kobre. Randi kitab bre, dadi wong sing ngrungokno, mergo ngaji model ngrungokno kuwi ana. Annahustama'ana farum minal jinni. Mulane ngaji model ngrungokno kuwi ngajine jin. Nggih. Tapi istimewa istama'ana farum minal jinni. Jadi catet. Tapi kadang jenenge kadang kuwi ora akeh ning onten. Sing mung ngrungokno malah ngalahno sing nyateti. Ngono iku ya ana Gusti Allah gawe ngono niku. Mentok-mentoke senengo nek ana wong ngaji, senengo nek ana wong gelem ngrungokno ngaji, senengo nek ana wong alim. Aja dadi sing nomor 5. Ngalim ora, ngaji emoh, ngrungokno tok emoh, ora seneng ring wong ngaji. Si fatah liku ke mesti hancur kowe. Mergo serek marang KL apian iku nggawa madarat. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La yam bagi ora sayogja lil jahili kedhewe wong kang bodho apa ayas kota yen to meneng sapa wong. Meneng ala jahli terhadap kebodohane. Di aja ngasek kita niki ora paham lajeng mendel. Mboten ana semangat untuk mencari tahu. Semono go wala lan ora sayogja lil alimi kedue wong sing alim apa ayas kuta yen to meneng sapa wong alim ala ilmihi terhadap ngilmune. Pinter mau ngaji, ngene iku ya ana kok. Ya, mlane wong alim, wong sugih iku padha. Ana wong sugih sing medhit ya ana, wong alim medhit ya ana. Isa dijaluki mulang ku mah. Iki padha karo wong sugih sing medhit. Nggih. Nek wong sugih sing lomo padha karo wong alim sing sregep ngaji. Bareng sing alim mau ngaji malah sing bodho ngaji. Padha karo wong mlarat sedekah. Sing tinggal sedekah kok dit utang ya. Darung ngrumpuk utang ra. Bodho melu mulang. Lah batese alim dikon mulang iku ora kudu paham kabeh. Kula jenengan bar ngaji bab wudu kok paham iku jenengan kula wis kelebu wong alim bab wudu, ngoten lho. Wong dijak ngewangi mulang dinia kong aku wong bodho. Lho wong pegon kok ngenteni hafal Quran ku lapo. Nggih ra. Kap wawu ku tawawu tu ku tu ngenteni hafal Quran. Akhire umat Islam iki kuwata sing terbengkelai. Luweh-luweh ngajak, ngajak kaapian iku malah orang butuh nang alim. Mulane ngajak iku tugasé Nabi lan sedaya umaté ngajak lho nggih. Mboten mulang. Nek mulang kudu ngalim sing sebatas sing dhewe apa dulangno. Tapi nek ngajak
ora kudu ngalim. Ayo Pak, jamaah ring masjid, luru ngono le ngenteni apal Quran, ngenteni iso maca muin. Akhire umat Islam iki ya do tongok-tongok nang omah ra lapo-lapo. Ora ono sing ngejak. Lani uddu'u ila sabili rabbika iku ora kudu ngalim. Lani nikah napa Kanjeng Nabi? Kul. Quran tapi sing dikandhawuh nang Kanjeng Nabi. Kul hadhihi sabili ad'u ilallahi ala basyiratin ana wa manit taba'ani. Lho niku lucu kok. Malah wong dhewe bodho kok ngejak-ngejak wong ring masjid. Lho wong ngejak kok ngenteni ngalim ku lapo. Nggih ya, lha nek wong ngono kabeh prinsipe ayo malah ra ono ngajak apik ra. Mongko awal merosote rusake umat Islam ku nek wis ilang amar ma'ruf nahi mungkar. Wa fi hadisi Abi Dzarrin lan kesebut ing dalam hadise sahabat Abu Dzar radhiyallahu anhu, huduru majlisi alimin utawi nekani majlise wong alim afdalu iku luwe utama min sholati alfi rakaatin dibanding sholat 1000 rakaat. Mpun nate ora kok suudon, mohal. Ora kok suudon, nggih. Lang salat kok 1000 rakaat. Tarawih 20 rakaat ketoke gelem lurus yang paling cuwepet. Wa iyadati alfi maridin lan luwe utama dibanding tilik 1000 wong lara. Wa syuhudi alfi janazatin lan luwe utama dibanding nekani 1000 mayit janazah. Niku bareng Kanjeng Nabi dawuh ngoten, fakila mongko ditangkletake ya Rasulullah, duh Kanjeng Nabi, wa min qiraatil Quran napa ya ijih ngalahno dibanding maca Quran. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa hal yang fa'ul Quran illa bil ilmi. Ya cek ala kok maca Quran. Wa hal yang fa'u lan apa to bisa manfaati Al-Qur'an apa Qur'an illa bil ilmi kejaba kelawan didasari ngilmu. Lho niki saking gedene lan pentinge ngilmu. Ngantos Nabi Adam gene malaikat memprediksi manusa sing badhe dikawiti Nabi Adam iku duwe watek loro sing elek-elek. Ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfikut dimaklu bajal re. Apa kira-kira Gusti Allah ra reti wateke manusa? Ya jelas reti ra sing gawe re ra reti piye. Lah malaikat gadhe prediksi lho, manusa kok jenengan dekek bumi Gusti. Wong manusa iku duwe watek loro sing elek. Yufsidu fiha wa yasfikut, tukang gawe rusak, tukang tukaran paten-patenan. Ning kok tetep sing dipilih manusa, Nabi Adam. Akhirnya dites Nabi Adam karo malae. Ning Nabi Adam diwarai se wa 'allama Adamal asma'a kullaha. Adam iki jenenge gunung ya, iki gunung, iki laut, iki wit jati, iki wit anu, iki watu. Suwabe perkara sing duwe jengen diwarai kabeh. Lho pisan kok eling piye Nabi Adam? Ngantos diterangake tenggene tafsir, ngasek entut nek cilik ku jengene apa? Entut nek gedhe jengene apa? Iku ngasek ngoten diwarai. Bareng ngoten terus malaikat ditimbali. Nggo ngetes ben malaikat reti, kowe kok usul ning ra tak tampa iku mergo apa? Wa 'allama Adamal asma'a kullaha summa aradahum 'alal malaika faqala lahum ambi we fa'aradahum 'alal malaikati faqala ambiuni bi asma'iha ula'i in kuntum shadiqin. Terus jawab apa?
qalu ma qala subhanaka qala qalu ya qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Gusti kula nggih mboten saged ta nek dereng sampean warai bareng Nabi Adam ditakoni iso anjen ngono anjen sing cocok ya menungso nggih akhire sing dipilih tetep sinten dadi Nabi Adam mulya dibanding malaikat mergo apa ngelmu qala wallahu alam maula ya shalli wa sa lim da iman abada ala habibika khai ayo cepet ikulli ingkang tamu saking Tuban teng aula sedaya nggih teng aula sedaya abada ala habibika khairil khalqi kullihim maula ya salli wa sallim da iman abada huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulim minal ahwali muqtahimi maula ya salli wa sallim da iman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likul li haulim minal ahwa li muqtahimi ya Rabbi bil Mustafa balik maqashidana waghfir lana ma madaya wa si'al karami Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya dzal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadi wa ala ali wa sahbihi wa sallim. Alimna ma yanfa'una wanfa'lana ma 'allamtana warzuqna ilman nafi'a wa 'amalan shalihan mutaqabbala taqabbal wa ausil sawaba ma qara'na wa ma tasaddaqu biha li arwahil madhkurin fi hadzal majlisil mubarak nakhussu khususan ila arwahi ahlina wa ahlikum wa ahli man tasaddaqa li hadzal majlisil mubarak الذين سبقونا بالإيمان اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واجعل الجنة مثواهم ونقهم من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa sallallahu ala sayyidina muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama walhamdulillahi rabbil alamin wa bi asraril fatiha a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Insyaallah bijang Ahad jus 3 nggih. Nggih. Nek niki wau sing pun kadung ranggawa insyaallah Ahad burine neh tak baleni. Ben ora kelihatan nggih. Nek kersa sing do beto kitab ngirim nomor HP mangke damel grup ngaji. Sing beto kitab mawon. Nah, nek sing ora nggawa kan HP jus 9, HP jus 10 kan anjen ngrumakno tok kira. Monggo adane mangke.